Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduhke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih Sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kothak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho lho, apa lah? Oh iya iya Semar. Wah, edan wae. Slamet tekaku ora nemu lan suwiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Oh, tak tampa, tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Ngger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur, syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Oh nggih kula tampi, kula tampi. Dawah sami-sami, Ngger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Ndarawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih bapa penemban. Oh inggih syukur, Ngger. Pinayungan ing kawidatane ring sambikala sowanipun ingkang bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Ngger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Bawa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yayi Prabu Ndarawati, Bawa penemban. Oh, syukur syukur, Ngger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Ngger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bawa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampanana ya Ngger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sing reng sing tuwa urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa, tak tampa pangestune Begawan Durna tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya-kaya ngeten. Ora-ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten penemban. Syukur, syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih, nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih penemban. Oh iya iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih penemban. Oh iya iya Bagong Bagong heeh. Kowe nang ngendi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh, heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora, ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik Gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Ning rak ora ndek niat ngina karo aku oh mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogaaken lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padhake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh, napa kopi, napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, dengkulmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7.000. Wah, didol ro Bagong. Nek kopi 8.000 as sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasah ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Ah, Panembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cumadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha nggudel bingung. Disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci, aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur ratu wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ana ing negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sowan negara Ngastina, Mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggonmu urip ning negara Ngastina, ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina mung nggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, eh? Arep diyasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti apa, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirik, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8? Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela, merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mapano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brandha probaya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe mene ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Ah, kula pun mboten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora titentrem, ah cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, ah wong seneng atine niku nyurung dhateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanani apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji, waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa-menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna ina panalingane lumajaring ratri denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana ing ong ong. Ah, gandhok blegudu suwaru gembol semorante semorante hawela hawela. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candala. Oh, Semar Badranaya, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedibal 27. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung panakawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kayata Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabyang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau, Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan ling ngarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan niku pendhita lho. Aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Wis ora ndadekake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iso meneng ra kowe? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marai aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngesti Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, aku ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono? Nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Ah, apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki mung SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora? Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Heeh, arep ngapa? Lho, ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kok nggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep mbelani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simboke ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Oh, cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki, widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar? Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasah mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar, karo Semar wae. Ning masalahmu saiki wis ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling nglantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Heeh, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh, gondok bleguduk suwalu gembol sumorante, sumorante, hawela, hawela. Derajate Durna kok diwaneni karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok ndadak kowe nyelo-nyelo. Meneng to iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Ah, metu njaba. Kene margane patimu. Piye? Metu njaba kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Wani, metu njaba ayo. Kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wani? Ha, metu njaba lan tututi Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong, lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Caitan to kae senengane. Kae masalah to, sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagah saka aku to? Heeh. Ha ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anu pun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita Sukalima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernahe apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine, ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggep bapakku. Salah, sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduhke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih Sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kothak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong ki nek omong waton jeplak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Koko Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titenono. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mungsuhe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantang karo Durna kok mungsuhe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Ah, Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodohke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Heeh. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan. Edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambok njajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Wah, ngresuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani Mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel. Nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput nggone ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, wareg mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelairane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka kowe ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani ro Durna tak idak? Kok njur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuh. Lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener? Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nyumurpi Karang Kadempel diosak-asik karo Begawan Durna? Werkudara, nggih. Apa sing dingendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret ning nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Ngendi-endi arep ketekan Durna kok mesti geger, ngendi-endi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Ben pokoke niati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelairane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi Nala Gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Kat. Itu, Nun, aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara ki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dhawuhana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora tumandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra sinuwun Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njaga Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku ingkang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku ingkang bakal njaga Karang Kadempel. Kakang Semar aku ingkang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukuhan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan. Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma.